Punten. Jangan nangis, kamu kalau nangis saya harimau. Yo. Iki sih. Sudah dong, sangune belum. Ya ampun. Oke. Ya, anu selamat menikmati ya Bapak Ibu. Patimu dalam saweran selamat menikmati. Pati barang. Yo, ini bisa sedikit apa enggak ini? Wah, ya, yo.
kok nyapo. Lho ora lho wong masyarakat kene iki nyapo to wong delok riok kene iki. Gelet. Yo ngerti lek ditonton nek ora aku tepuk tangan yo mono. Halo Mike. Iya. Jawane kapale Nabi Nuh. Nuh. Sinuma. Mike kalau jalan Mike kalau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya ampun. Masyarakat iso kaya ngene. Kene iki sitok wis rene to. Ndak. Ya ora apa-apa dhewe iki. Ning kene yo kudu antusiasme masyarakat yo luar biasa. Ya ta. Kebalik. Wong ganongan semedo Kulinane kuwale. sampai rumah sakit bro antusias masyarakat ini luar biasa. Tepuk. Iki Hasan Gentung Rawasari kae. Iya. Wah. Kaplokan. Jangan nangis. Kamu kalau nangis saya harimau. Yo. Iki piye? Oh iya. Ya ampun, ojo nangis wis to. Wis ya ampun. Wis yo ora ngene no. Ya. Hingga dhewe ditanggap ning kene enek kapal iki enek acara Ponorogo Kreatif. Apa kuwi? Ponorogo Kreatif Festival iki enek ning Ponorogo tok. Ning liyane yo ora enek. Iya. Ngene iki apa to agenda kaya ngene iki. Iki nyenengne masyarakat kene. Nah, Dan inovasinya luar biasa. Lek breng iki barang iki iso dadi motivasi lek ning omah. Kaya contone Dek kaya kae. Endi? Kaya kae dilungguh masyarakat ngono kae. Kan ngene iki kena dicontoh barang ya to. Dadi wong ndelok barang iki entuk edukasine wong Ponorogo barang, kudune awake dhewe barang ya iso dedonga marang wong-wong masyarakat kene dan masyarakat kene iso guyub rukun. Ora diamini to. Mesti kasak wong Ponorogo itu. Gumun aku. Ya ampun. Ya dhewe ning kene ya kudu luar biasa, kudu mementaskan adik iki, menunjukkan lewat adik iso sing luar biasa. Dan iso aku berdoa ae kan, Mang. ya. Ojo berbohong ae iso. Adik nyambut tenanan. Pokoknya adik satu ya atraksi sing tenanan. Ku tenange lho. Wong masyarakat kene iki janglomane ndak ngomong mesti ana sing bawer. Oh, man iki piye? Ya sik to. Kae sing maskerannya mesti duit to ya. Ayo, yo.
Aku bunga sih. Deken sik. Baru tamu ini. Orang yang ngono. Wong aku mau wis salto. Isi urung enek tepuk tangan. Kuwi urung nyapu-nyapu wis tepuk tangan. Tepuk tangan sik lagi semangat. Oh, ngono. Aku yo ngono wis ngono go padha. Oh yo wis jajal wis leno. Yo. Atraksi lho rene yo. Wong iki ditanggap ning kene iki sing nanggap ora gino-gino, kene iki sing nanggap Pak Giri. Lah kok opo? Wong Pak Giri ora nyawer kok. Ngapa lho, Pak? So Pak Giri iki wong sing ngontrol yo drapen tapi. Oh, nyer-nyer cilik ya. Kok ndelok ning kene bingung. Sing di rumah panggah kono. Lah yo. Ya kowe iki lek raya anyang-anyangan yo omong. Lho wong genanggano iso jengkir malih lho. Kaya wong anyang-anyangan kur sikil dibuka dijungkale tok ngono tok apa ngono. Tak contoni kene delok sik. Iki sik ora. Atraksi. Gerak. Sopo? Ndi? Jebon sik. Jebon sik. Oh, rapi ora bebek. Donald Trump nih, Donald bebek. Ndi? Jajanan. Lono. Oh, enggak, jajanan. Cewek. Alah, rupamu ciduk dawet tuh cewek-cewek. Tapi yo Kang jajan gelem ora? mau kur ngene. Tak dudoi. Koyo aku lho milih. Piye? Ya ndang jale. Aku delon. Ya yo apa ngeding bae iki ya. Ojo repot-repot Mas. Alah, tak kira kowe kancamu TK lho. Kanca PKB iki bukiku. Oh, Mbak. Ya aku lho iso pengah kaya ngene nungone aku banyu. Liyane mbahku iki sapa ya ampun. Baik kok nodai. Ora tak ya. Iki mbahku iki jan lek ngene kene dongane mbah iki tenan. Mandine ndak omong. Ya Allah. Baik longso lambung. Anu komplikat to jare. Katra, keringetmu koyo lim. Lim kasta. Oh niki diminum nggih matur suwun nggih Mbah. Ya Allah, sayange lho ndak kowe cepet ta. Kowe arep kuwi. Yo, aku tak karo iki ora ono iki. Nyapa Yo wis yo. cintaku to. Yo.
Menyek beda iso. Mosok iya. Mosok enggak jajal to. Iki ini meliket kok wisan. Ya, wei kuwi to. Wei kuwi aku yo panggah main to. Yo jare. Didelok. Mirsani awak dhewe ning kene, awak dhewe ning kene nek delok Bapak Giri Sanjoko, awak dhewe aja mirane Bapak Giri Sanjoko. Awak dhewe kudu tampil maksimal ning kene. Gitu. Ya. Karo ijo-ijo ki apa iki? Karo ijo-ijo. Oh, ibu-ibu PKK gitu. Betul. Betul. Surabaya. Mau mirsani ya? Jangan tepuk tangan dong buat ibu-ibu Surabaya. Ya Allah, hijau. Ya leno aja ku di sini tenan ya leno. Yo tong tak tunggang. Depan duduk. Jaluk sangu, Mas. Jaluk sangu. Jaluk apa lagi?
Sudah dong. Buat ini. Sangune belum. Ya ampun. Oke. Ya, anu selamat menikmati nggih Bapak Ibu. Patimu dalam saweran selamat menikmati. Patimu dalam saweran to Jare bubu patiku sih ya sawerane. Iya. Ya. Ya, kanang sing apik kudune. Yo, lek iki ganangane ngendi iki? Minggir. Halo. Ya ampun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kasih jalan. Maskot kita iki. Ya Allah. Ya tepuk tangan dong. Ya. Jan. Luar biasa. Dan orang jadinya sak mene. Lagi tinggal Bang Peri ya. Yo, ini bisa juga teman ini. Wah, ya, yo. Oh, malah motoran. Bukan ganong malah motoran. Dia mau. Gila. Iki joget apa lagi? Oh, iki lho. Oh ya. Betul. Terus dulu ya. Iya. Ya, lagi ya. Ya, saatnya kita ngendrek. Ya. Bojone aja kok ngebrek kok. Lah iki. Aku jalan ngebrek juga. Kuwi kok aja. Wong genah dhewe wong enek ayahe. Apa mau? Alah. Nek rasa kan nyawer ae. Ya Allah. Nek orang yang berpengaruh. Ya, ngono tok. Kowe iki garai salah lek mun njaluk iki kudune ngono. Ya kudune tak warai nek no. Yo, nek no yo. Ibu udah anaknya ya, nanti atraktif. Takutnya nanti sampai kabur. Berani. Andre. Ojo muke, ojo niuke.
Ini gendeng dadak meraya duit tampil ya. Cukup sekian, terima kasih nggih Bu Pak nggih. Nggih yo tepuk tangan.